Bapak Mas Sentul ini anu reunian yo ambek konsone. Ambek Kang Mijar. Ada Friska Ade. Mijar ketemu konsone Mijar. Mungkin Mbak dan Masnya kedua mempelai mau nyanyi bareng monggo. Jangan tukang ngeramasi gak ngerungu. Sini Mbak Ayu. Lakone urip iki maju salah mundur salah arep belok saya susah iso sing ngerti kudu kalah di maneh tipe tangi son bertahan sampai son keluaran iku kabeh mung merko egois son lan riko masalah sepele jadi perkara Let music. Welas ngomong sayang wong dadi gembyang lambe utasane beda ambi yang tane sedina dina tukaran sing ana putus-putuse jaluk bagian ajak pisan endinge wis padha gedene padha dewasane ayo ditata maning pendiam Boy Nailo. Ayo Mas. Ada bakul tahu kendang. The bestnya stable. Oh iya. Ada Mas Sentul. Ada Mas Sugul. Ayo Mas. Ada Mas Andi. Mungkin ada yang mau gabungan goyang bareng di sini atau nyanyi bareng monggo Monggo, Bapak. monggo. Atau mbaknya yang di pojok sana boleh yang cantik. Ini. Ayo Mas Wiji. iso sing ngerti kudu kan di maneh tipe tangi son bertahan sampai son kegowo warang iku kabeh mung mergo egois son lan riko masalah sepele jadi perkara gede Ho ah ho hey yo. omong welas ngomong sayang wong dadi gembyang lambe pukasane beda ambi yang tane sedina dina tukaran sing ana putus-putuse jaluk bagian ajak pisan endinge Lagi Mas. ngomong welas ngomong sayang wong dadi gembyang lambe pukasane beda ambi yang tane sedina dina tukaran sing ana putus-putuse jaluk bagian ajak pisan endinge wis padha gedene padha dewasane ayo ditata maning pendiam iki wis padha gedene padha dewasane ayo ditata maning pendiam iki Jajah ho ya. Mau kemana? Saya belum habis saya. Muduk dulu saya tak tekoni saya. Aku lek wis gocelan ngene iki gak kena dicel.